dosa jariyah. Biasanipun ingkang kita sering mireng amal jariyah ngoten nggih. Niki rada beda. Dosa jariyah. Nah, amal jariyah pun nate mireng. Amal jariyah niku amal sing terus mengalir, Pak. Dados kita amal teng donya, lajeng kita pun sedo teng alam kubur kan wis gak iso ngamal. Tapi gandeng duwe amal jariyah, pahala menika terus mengalir senajan pun teng alam kubur. Niku amal jariyah. Kados ngendikanipun Rasulullah, "Idza mata ibnul Adam in qata amaluhu illa min salasin." Apabila terputus mati salah satu anak Adam manusia, in qata'a amaluhu, mongko terputus kabeh amale, illa min salasin, kecuali 3 sing niki terus mengalir. Shadaqatin jariyatin, au ilmin yuntanfa'u bih, au waladin yad'ulah. Niki sing terus mengalir, Pak. Siji, amal jariyah, harta ingkang kita dalke wonten amal jariyah, nggih bangun masjid, nggih tumbas karpet masjid, nggih bantu tumbas kipas angin. Amal sing kita dalke niki selama niki taksih diginake ibadah terus, kita sampun sedo, sampun wonten alam kubur, tapi pahalanipun terus mengalir, Pak. Dadi cara nang alam kubur niku disiksa karena kokean dosa niku saged dikirangi, bahkan terbebas mergo entuk kiriman pahala. Saking amal jariyah, yudit sing dienggo nyumbang masjid niku ganjarane terus mengalir, Pak, teng alam kubur. Sing nggo nukokke keramik, sampe nek nganti dhuwur aku tak keramik 10 meter umpamane. Lah niku dienggo mengalir terus. Wonten alam kubur pahalane mengalir terus. Siji. Nomor kalih, au ilmin yuntanfa'u bih. Ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat niku ilmu sing ditularke, Pak. Dadi nek pun ngaji entuk ilmune sak ayat napa rong ayat, siji napa loro terus diulangke wong liya. Lah sing diulangke niki namanipun ilman nafi'an, ilmu yang bermanfaat. Contoh, ngajari ibu-ibu maca Quran. Nggih. Niki Ar-Rahmah kanca-kanca Rahmah ngajari ibu-ibu maca Quran. Lah kok ibu-ibu ki iso maca Quran? Terus regep bendina maca Quran, sing ngajari niki entuk bagian kiriman pahala. Bahkan senajan sing ngajari niki mati sik, terus sing diajari niku kok maca Quran terus entuk kiriman pahala terus. Nah niki amal jariyah ingkang arupi ilman nafi'an ngoten niku. Ilmune terus bermanfaat, lah pahalane terus mengalir. Monggo Bapak sekalian. Nah, kita pun ngaji wis ngerti siji loro ayat terus ditularke kancane. Dijak-jak kancane. Niki dados ilman nafi'an. Awaladun yad'ulah. Utawi nomor 3, anak soleh yang senantiasa mendoakan orang tua. Lah niki sing dadi amal jariyah. Mula dididik anake, anak ingkang soleh, solehah. Anak niki ndonga dhateng tiyang sepuh niku sampai wonten alam kubur. Termasuk sedekah, termasuk bacaan Quran, termasuk baca Al-Fatihah, amal soleh sing diniatke kangge tiyang sepuh, semua pahala itu sampai kepada orang tua senadyan wonten alam kubur. Lah telu niki sing kita gondeli, Pak. Sebatas amal niku terus mengalir terus sampai alam kubur, pahalane terus mengalir terus. Lah 3 niki kita gondeli.
Nah, saniki jamaah sekalian ingkang kita bahas kosok wangsulipun. Enten dosa jariyah. Dosa jariyah niku sami, Pak. Nindakake dosa siji, teng donya niki tumindak dosa. Ning dosa niki terus nambah senajan awake dhewe wis mandeg. Ngoten ya. Awake dhewe ora tumindak dosa, ning dosa kuwi nambah terus. Bahkan senajan wis mati ning alam kubur, dosa kuwi jek dikirimke nang alam kubur terus. Lah niki sing parah dhewe niki, Pak. Dadi bangkrute amal nggih niki. Awake dhewe wis rekoso-rekoso amal, salat, poso, zakat, sedekah, ibadah dunya, tapi untuk kiriman dosa terus. Lah sing kita bahas niki sing hati-hati. Nek tumindak dosa iki tok terus dosane kita dihitung gak apa-apa. Mamane mendem pamane. Nah, dihitung mendem. Wis dicatat niku tok rampung. Lah sing parah niki. Dosa ning terus dosane mengalir terus. Nggih. Jariyah niku bagaikan sungai mengalir tak. Dadi nek pun sedo ning dosane terus terkirim terus, mengalir terus. Lah niki bahaya Pak sing kita kaji niki. Napa kemawon sing termasuk dosa jariyah, dosa sing nyebabke niku mengalir terus wonten alam kubur jek untuk kiriman dosa ingkang sepisan nggih menika pelopor perbuatan maksiat sing marah-marahi tumindak maksiat, sing marah-marahi tumindak dosa niki dheweke entuk dosa ditambah dosane sing mengikuti, sing melu-melu. Ya, sing melu kuwi saya akeh, berarti dosane sing dikirimke gurune niki saya akeh. Sing melu-melu 100 wong berarti dosa sing dikirimke 100. Sing pengikute 1000, lah sing dikirimke 1000. Nauzubillah. Dalilipun kados ngendikanipun Rasulullah, man sanna fil Islam sunnatan sayi'atan, siapa yang mempelajari satu kebiasaan yang buruk dalam Islam, satu dosa, satu kejelekan, kana alaihi wisruha wa wisru man amila biha mim ba'dih, maka dia mendapatkan dosa keburukan itu dan dosa orang yang melakukan keburukan itu karena ulahnya, min ghairi ayyangkusu min auzarihim syai', tanpa dikurangi sedikit pun dosa mereka. Terus ingatan Pak, tiyang engkei contoh tumindak dosa, dheweke wis dosa, sing kei contoh niki, terus enek sing melu-melu. Lah sing melu niki melu dosa, dosane ditambahke sing marai gurune niki. Lah nek sing melu ki wong siji tok dosane ra pati akeh. Lah nek sing melu wong 50, berarti wong 50 niku dosane tambahke sing marai pertama. Nek sing melu wong 1000, lah dosane kirimke terus. Ngantos alam kubur wis mati, pengikute niki wong 1000 niki kok nindakake dosa terus, lah entuk kiriman dosa terus. Nah niki contoh Pak. Contoh kados kisahipun anak Nabi Adam yang pertama. Sinten Pak? Putrane Nabi Adam yang pertama sinten? Sinten? Qabil. Nek Nabi Adam nalika diusir saking surga teng penduduk bumi kan nikah. Sing nikahke Allah, sing dadi saksi malaikat. Lahir anak yang pertama niku kembar. Lanang wedok jenenge apa, Pak? Dampit. Lanang Qabil, terus gandengane jenenge Iklima.
Qabil gandenge Iklimah. Tapi Iklimah niku wedok ora pati ayu. Terus lahir neh anak kedua niku dampit meneh. Kembar lanang wedok. Terus dijenengke Habil kalian Labuda. Lah nang donya isine kan lagi wong papat niki, Pak. Lah terus diperintahke kon nikah. Lah kalian Allah syariate waktu niku mergo lagi enek wong papat. Kuwi carane nikah dinikahke silang. Sing Qabil dientukke adine Labuda. Habil dientukke mbakyune Iklimah. Lah Qabil moh Pak ceritane. Moh aku nek entuk Iklimah entuk Labuda welek kok pilih kembaranku. Luwih ayu. Lah mergo rame moh dinikahke akhirnya turun perintah Allah ken kurban. Lah Qabil niki gaweane petani. Habil niku peternak. Ken kurban hasile dhewe-dhewe. Lah Qabil kurban hasil petanine, lah sing dikurbanke niku hasil sing elek-elek. Habil niku peternak mengorbankan domba yang paling bagus. Lah sinten sing kurbane disambar api, maka itulah yang diterima Allah. Habil mengorbankan hewan kurban yang paling bagus, domba yang paling dia cintai, yang paling gemuk, maka kurbannya Habil yang diterima. Nah, maka keputusan Allah Habil dinikahke kalian mbakyune Iklimah. Lah Qabil moh nesu ra trima karena iri dengki, akhirnya Habil dibunuh. Nah, wonten riwayat disebutkan ketika dibunuh Habil niki terus dipikul kalian Qabil. Jenenge nek nonton film kartun nek TV nek enjing enten niku kan dipikul ngalor ngidul. Wonten riwayat ingkang nyebatke dipikul niku suwene 1000 dina. Nggih. Enek sing nyebatke 100 dina. Lah bingung. Lah akhirnya enten gagak sing tarung, jenenge nonton filme enten iki. Lah nalika gagak tarung sijine mati terus dipendhem. Lah niku nembe entuk syariat kok Habil akhirnya dipendhem. Kenapa Qabil sampai membunuh adiknya? Karena iri dan dengki. Lah karena dosa Qabil ini manusia pertama di dunia yang melakukan pembunuhan pertama kali di dunia, karena dosanya Qabil ini maka menjadi dosa jariyah. Dosa jariyah niku berarti sepriki kait zaman Nabi Adam dhisik nganti saiki anggerane wong mateni wong niku Qabil jek entuk kiriman dosa. Nggih. Padahal wis pirang atus sewu taun manusia pertama Nabi Adam. Kados ngendikanipun Rasulullah, la tuqtalu nafsun dzulman illa kana 'ala ibni Adam al-awwal kiflu min damiha. Tidak ada satu jiwa yang terbunuh secara dolim melainkan anak Adam yang pertama kali membunuh dan akan mendapatkan dosa karena pertumpahan darah itu. Nah, niki hadis sing dipun riwayatkan Bukhari lan Muslim nyebataken bilih Qabil yang pertama kali melakukan contoh sunnah sayyi'ah, contoh yang buruk, melakukan pembunuhan yang pertama kali, maka selanjutnya setiap ada orang membunuh orang, maka Qabil entuk kiriman dosane terus mengalir, Pak. Anggere wong mateni dosane tekone Qabil. Enek wong mateni dosane tekone Qabil. Nah niki jenenge dosa jariyah. Contoh mulai sing dhisik pertama kali nyiptake tren mode pakaian
Rock Mini utawi You Can See ngoten nggih. Sing pakaiane seronok-seronok niku. Lah sing nyiptake mode pertama niki padahal Islam diajarke kon pakaian menutup aurat nggih kerudung. Lah kok sing dhisik dhewe marai gawe You Can See iki, gawe Rock Mini iki. Lah sak ben enek bocah wedok kok nggo Rock Mini sing dhisik marah-marah niki entuk kiriman dosane terus. Lah sing melu nggawa Rock Mini kok wong 70. Ya entuk kiriman dosane wong 70. Lah sing melu nggo Rock Mini kok saiki ewonan nggih malahan. Malah jutaan. Ya berarti entuk dosane jutaan pengikut sing nganggo Rock Mini. Niki dosa jariah, Pak. Nah, termasuk melih dosa jariah niku dosa mujaharah. Dosa mujaharah niku dosa yang dilakukan secara terang-terangan. Wong do nonton akhirnya do melu-melu. Lah gara-gara dheweke kei contoh niki terus wong do melu-melu niki dosane terus dikirimke. Contoh ibu-ibu utawi mbak-mbak sing kulino TikTok. TikTok-e nganggo pakaian sing ora nutup aurat, wis ra jilbaban, kaose You Can See, malah kotangan tok, nganggo Rock Mini. Lah kok TikTok ditontonke nang medsos. Niki dosa jariah, Bu. Nggih. Mbak-mbak enten mboten niki? Nek bubu wis gak ya wis tuwek. Niki ya enak deh. Nek nindakke niki namanya dosa jariah, dilebokke nang medsos sing nonton jutaan. Followernya, pengikutnya jutaan. Berarti dosane dheweke dhewe pertama niku wis dosa damel TikTok niku. Auratnya ditonton jutaan orang. Terus liyane niku do melu-melu. Ah sing melu-melu niki entuk dosa, dosane ditambahke sing ngekeki contoh. Lah nek pengikute jutaan niku wau, Pak. Dosane terus dikirimke. Saya akeh pengikute, saya tambah akeh dosane. Bahkan senajan niki sing ngawali TikTok iki wis mati seneng alam kubur. Kok pengikutnya niku jek nglanjutke terus dosane terus terkirim ning alam kubur. Nah niki dosa jariah. Malah hati-hati. Dosa mujaharah itu kalau diikuti orang itu menjadi dosa jariah. Dosa mujaharah itu dosa yang dilakukan secara terang-terangan. Orang duwe izin terus wong do melu-melu. Lah sing melu-melu niki entuk dosa, sing marahi niki melu dosa ditambahke. Lah terus mengalir dosanipun. Hati-hati ya sekalian. Nek kiriman pahala wau penak nggih, wis mati pahalane ngalir terus amal jariah. Lah niki dosa kok. Wis mati wis alam kubur yang sebenarnya sudah mendapatkan nikmat kubur karena amalannya. Tapi ternyata karena dosa ini ganti untuk kiriman dosa terus, dicabut kenikmatan kubur menjadi azab kubur. Alhamdulillah. Contoh meleh, nek dunia nyata mabuk-mabukan contohnya. Mabuk-mabukan dem-deman ning khalayak umum. Wong akeh doroh kabeh. Lah kok liyane malek melu-melu gara-gara enek sing nyontone niki. Lah sing nyontone niki sing marah-marah niki entuk dosa, lah terus sing melu-melu niki entuk dosa ditambahke dosane sing marah niki. Lah sing melu kok saya akeh, dosane dikirimke saya akeh. Niku dosa jariah. Di antaranya dosa yang dilakukan secara mujaharah. Dosa yang dilakukan secara terang-terangan. Napa meleh? Sing gawe contoh elek pokoke, gawe contoh dosa terus do melu-melu. Ngapunten.
Nek nggih kula mboten usum. Nek mriko-mriko usum. Ibu-ibu niku do nganggo pakaian street, goyang-goyang nang prapatan. Nggih. Sing nonton cah cilik-cilik nonton kabeh. Wong lanang-lanang ya mandeg melu nonton. Nggih. Mriki enten, Pak. Niki prapatan menang rumangan nek mriki. Lah nek nang prapatan kabeh do nonton, wis dosa jariah niku, Bu. Jenengan wis entuk dosa mergo menontonkan aurat nang ngene wong lanang pirang-pirang. Ditambah sing nonton ki ya dosa, Pak. Aja nonton terus. Nah, bablas, lah kok cah cilik-cilik do melu-melu terusan. Lah semua pengikut iki sing melu-melu niki melu ngirimke dosa sing marah-marahi joget-joget nang pratan mau. Lah niki dosa jariah. Dosa sing terus mengalir terus. Lah sing melu niki saya akeh, saya akeh, saya akeh. Dosane sing dikirim saya akeh, saya akeh, saya akeh. Nang alam kubur cek entuk kiriman dosa terus. Nauzubillah. Hadirin jamaah sekalian ingkang dipun rahmati Allah, niki dosa jariah yang pertama yaitu orang yang mempelopori, yang membuat contoh pertama kali pembuat dosa. Maka siapa yang mengikutinya, sing melu-melu, semakin banyak pengikutnya, semakin tambah dosanya yang menjadi pelopor ini. Terus kiriman dosa terus, bahkan sampai wonten alam kubur kiriman dosa terus mengalir. Hadirin jamaah sekalian kang dipun rahmati Allah. Lajeng nomor kali sing termasuk dosa jariah, dosa ning awake dhewe dosa ditambah kiriman dosa tiyang sanes nggih menika orang yang mengajak melakukan kesesatan, orang yang mengajak kemaksiatan, orang yang mengajak melakukan dosa, sekalipun dia sendiri tidak melakukan dosa, ning kok ngajak-ngajak, niki dosa jariah. Bahkan kadang-kadang seorang dai penyeru kebaikan sebenarnya bisa menjadi dosa jariah nek dakwahe niku dakwah kesesatan. Lah sing melu kok saya akeh, dosane sing dikirim ke saya akeh. Contoh niki sing lagi heboh niki pondok Az-Zaitun. Nah, pondok pesantren, Pak, tapi ngajarke ajaran kesesatan. Mila sing ngajari niki guru besar niki dheweke entuk dosa mergo ngajarke kesatan, tambah pengikuti dan murid-muridnya pondok kabeh ngamalke. Mila sing ngajari niki entuk dosa, pengikuti entuk dosa, ditambahke sing ngajari. Sing ngajak dateng kesesatan. Kesesatane parah Pak Az-Zaitun. Contoh madzhabe. Madzhab Islam kan kenal madzhab niku enten sekawan. Madzhab Maliki, madzhab Syafi'i, madzhab Hambali, madzhab Hanafi. Tapi Zaitun gak. Madzhabe di madzhab dhewe, jenenge madzhab apa? Madzhab Soekarno. Niki parah niki. Salat Id kemarin heboh, paling heboh salat Id. Salat Id dicampur lanang wedok dadi siji, bahkan sing wedok-wedok malah nang ngarep-ngarep. Nah niki sudah satu kesesatan keparah niki. Termasuk khutbah salat Jumat. Khutbah salat Jumat kan wajib laki-laki. Nek Zaitun diganti wedok. Nah niki parah meneh. Dan satu lagi kesesatan di Zaitun yang terungkap nui, Az-Zaitun itu boleh mencuri dari kalangan selain pengikut Zaitun, boleh berzina asalkan punya uang. Nah ini sing terungkap terakhir, Pak. Di Yayasan Zaitun ini, di Pondok Zaitun ini boleh berzina, Pak. Gurune karo santrine boleh,
Santri karo santrine boleh zina. Syaratnya ndedit, nggih nebus dosa. Dadi angger bar zina niku ben jo dosa ditebus dengan uang 2 juta. Bar zina nebus bayar 2 juta, dosane wis ilang, Pak. Nah niki zaitun. Penak nggih? Kalau pengikutnya ya oke, wong lanang-lanang itu penak kok. Lah kemaksiatan yang mencontohkan kemaksiatan, yang mengajak kemaksiatan ini, senajan guru ngaji, maka dia mendapatkan dosa jariah. Ya, guru ngaji ini untuk dosa, lho kok pengikutnya ngamalke niku kabeh, do zina kabeh, terus genti-gentan sing penting didit, maka yang berzina itu dosa, gurune sing ngajak pertama niki untuk kiriman dosane terus. Bahkan sampai alam kubur dosa niku terus dikirimke untuk kiriman dosa senajan wonten alam kubur. Wis mati kudune entuk nikmat kubur ning justru untuk kiriman dosa terus menerus. Contoh, sing marai ngajak-ngajak cah cilik diajari udut terus diajari mendem sithik-sithik. Lah sing ngajari mendem niki, Pak, dheweke entuk dosa, terus sing diulang niki cah cilik-cilik sing diajari niki kok mendem tenan nganti gedhe mendem terus. Lah kiriman dosa niku terus mengalir. Senajan pun mati, dosane terus mengalir mergo menjadi guru besare mendem. Kan padha ulang ngaji kan sami. Ngulang ngaji niku sing diajari cah cilik-cilik kok do pinter-pinter. Terus do ngamalke maca Quran sregep, untuk kiriman ganjaran terus. Nganti mati untuk kiriman ganjaran terus. Guru-guru TPA niku Pak ganjarane gedhe niku. Nggih Mas Jum. Kawit Mas Jum iki cilik nganti tuwek jeng ulang TPA. Dadi ngajari bocah kok iso maca Al-Fatihah. Kula enten kisah, Pak. Seorang dosen wanita niku ora sida gelem dadi dosen ning milih dadi guru TPA. Sebabnya napa? Pengen amal jariah. Tur dadi guru TPA pengene ngulang sing paling cilik dhewe. Ben iso ngajari Al-Fatihah. Nah, anggere iso ngajari Al-Fatihah mesti sukses, Pak. Bocah iki mesti bendina maca Al-Fatihah, angger salat maca Al-Fatihah. Lah pahalanya melimpah ruah niku nek amal jariah. Semanten ugi dosa, Pak. Dosa kok diajarke wong liya, sing diajari niku sukses ya. Sukses dadi pendosa, untuk kiriman dosa terus. Ngapunten, enek sing kulino sabane nang ngisor tala. Terus ajak-ajak kancane sing urung iso diajari jak nang ngisor tala. Jeglokan. Ya alhamdulillah. Ngisar tol lor pasar wis kukut mergo ketendang tol. Lah dhisik kondang, Pak. Masaran ngisor talok lor pasar iku kondang pasene mak teko plupuh barang. Lah niki pun kukut niki. Lah kok sing ngajari niki, Pak, ngajak-ajak kancane murah kono bayar mur 50.000. Lah ngajak-ajak, lah sing dijak niki saya akeh. Saya ngamalke terus saya sregep, sing ngejak pertama niku untuk kiriman dosane terus. Bahkan sampai alam kubur wis mati dosane terus bertambah. Hadirin jamaah sekalian kang dirahmati Allah, kados ngendikanipun Allah, liyahmilu auzarahum kamilatan yaumal qiyamati wa min auzaril ladzina yusillunahum bighairi ilmin ala sa'a ma yazirun. Mereka yang mengajak kepada kesesatan dan dosa itu
akan memikul dosa-dosanya dengan penuh nanti pada hari kiamat. Dan berikut dosa-dosa orang yang mereka sesatkan, yang tidak mengetahui sedikit pun bahwa mereka disesatkan. Jadi pengikutnya niku ora mudeng disesatke ya tetep mlebu neraka, kena entuk dosa. Lah sing ngajari niku nggih entuk dosa, untuk tambahan kiriman dosa. Imam Mujahid ngendikake yahmiluna asqalahum, mereka menanggung dua dosa besar, dzunubihim wa dzunubi min ataihim, dosa dia sendiri karena dia melakukan dosa, ditambah karena dia mengajak orang lain, ditambah dosa orang lain yang mengikutinya, dan mereka sama sekali tidak diberi keringanan azab karena dosa-dosa orang yang mengikutinya. Nah ini Pak, berarti sing kulino ngajak-ngajak tumindak dosa kok diamalke tenan ya. Terus do melu-melu, lah sing ngajak niki entuk dosa ditambah dosane sing dijak niku. Saya akeh sing dijak, saya akeh dosane sing dikirimke. Saya sregep tumindake dosa, berarti saya akeh dosa sing dikirimke ning gurune sing ngajak maksiat, ngajak dosa niku. Nah, mila hadirin sama sekalian, hati-hati dengan dua dosa jariah ini. Satu, yang menjadi pelopor dosa. Dua, yang ngajak-ngajak tumindak dosa dan maksiat. Sepeda malih mboten maksiat sing wujude mendem main medok tok. Kadang-kadang wujudipun ibadah, tapi ternyata ibadahnya ibadah yang musyrik, ibadah yang maksiat, maka itu pun semakin banyak pengikutnya, semakin banyak tambahan dosanya. Napa enten? Ngajak ibadah tapi tambah dosa enten, Pak. Riyen nate kita aturaken, kula nggadah jamaah teng Jambangan mriku. Nalika terjadi pagebluk, wong do lara kabeh. Niku mboten zaman tsunami, mboten zaman corona, Pak. Sakdereng corona. Sak desa ku akeh sing lara kabeh. Nggo ngilangi pagebluk, kiyaine ngajarke nek menurut kula sesat, Pak. Nek menurut jenengan monggo mengke direken, Pak. Napa sing diajarke? Kiyaine ngajak mengko pas tanggal 1 Suro kabeh masyarakat wong lanang terutama kumpul siap-siap kumpulke dit beleh wedhus loro. Dibeleh bengi digawa nang kuburan. Terus syarate kabeh kumpul keliling desa nang kuburan wuduh tanpa pakaian. Nah, niku dadosan tenan Pak niku. Lah pas hari H kula ajeng mriku ngebel binaan kula ibu-ibu. Bu niki menapa asarane tenan? Nggih Tat, tenan. Ya aku tak nonton. Mboten asal Tat, iki pintu masuk desa wis ditutup kok. Nggih. Wis ora oleh mlebu. Lah akhire sesuke atekoke lah tenan ora Bu? Tenan ning dirubah Pak. Ayo mbeleh wedhus tenan disajeke nang kuburan keliling desa ning sing dicopot klambine tok tetep katokan cekak. Niku men nggih tetep kesatan. Kiai sing ngajarke niku kok sing mengikuti saya akeh. Kiriman dosane saya tambah akeh. Kok ben taun pengikut iki ngajarke terus. Ben tanggal 1 Suro pengikute kok ngamalke niki terus. Berarti dosane sing dikirimke nang kiai ini saya akeh. Nganti mati dosane tetap terus dikirimke. Karena apa? Mengajarkan kesesatan, mengajarkan kesyirikan. Hadirin jamaah sekalian ingkang dirahmati Allah, lah salajengipun pripun carane tobat? Niki sing paling sulit, Pak. Tobat saking dosa jariah niki sing paling sulit. Nek tobate wong mendem gampang, syaratnya 3. 1, berhenti dari mendem. 2, menyesali, nangis, getun yen dhisik mendem-deman. Nomor 3, berjanji
tidak akan mengulangi. Wis dihapus, Pak. Dosanya bersih. Seperti kain putih, seperti kertas putih kosong. Bersih dosanya mendem. Wong zina nggih ngaten. Zina tobat syaratnya 3, mandeg wis ra zina, 2 getun menangis, 3 janji ra bakal baleni. Nomor syarat 3 niki dipenuhi, resik Pak dosa zina. Ning dosa jariyah urung iso, Pak. Nah, terus carane ngesi pripun, Pak? Ndeben kei contoh TikTok, gaya-gaya nggo pakaian you can see rock mini. Terus followernya banyak, pengikutnya banyak. Lah semakin banyak pengikutnya ini mencontoh, berarti sing ngekei contoh niku untuk kiriman dosa terus. Aku wis tobat tok, aku wis mandeg, aku wis getun, aku wis janji ora bakal mbaleni. Mandeg, Pak. Lah ning kirimane kan termasuk tetep bablas kekirim, mergo ndeben sing ngajari pertama. Nah, konsekuensine Pak, tambahane nggih, tambahane mergo ndek ben dosa jariyah, mergo diajarke nang wong liya, mergo ditontonke nang wong liya do melu-melu, ora cukup 3 niku, syarate tambah nomor 4, menutup kesalahan itu dengan amal jariyah. Nggih. Ditutup dosa-dosa itu dengan amal jariyah yang melimpah ruah. Sebab dosa itu bisa tertutup dengan amal yang melimpah ruah. Kados ngendikanipun Rasulullah, ittaqullah haitsuma kunta wa adbi sayyi'atal hasanata tamhuha. Bertakwalah kalian kepada Allah dimanapun kalian berada, dan ikutilah perbuatan buruk, dosa, kejelekan dengan amal yang melimpah ruah, maka niscaya akan tertutup. Ya, berharap amal yang melimpah ruah, terutama amal jariyah yang melimpah ruah, niku bisa menutup dosa-dosa jariyah. Nggih, bantu masjid, sedekah, bantu dalan, niku bisa menutup dosa jariyah. Nomor 5, ikut serta menyebarkan kebenaran dan menentang dosa jariyah yang pernah dulu dilakukan. Jadi nek dhisik nyebarke nang medsos, ya diwalik Pak, nyebarke nang medsos yen TikTok joget-joget, membuka aurat di tempat umum niku dosa, dan minta maaf semua pengikutnya yang pernah mengikutinya. Berharap niku bisa menutup dosa jariyah. Ditambah nek riyen nate tumindak niku kesesatan niku ditonton kena liya, harus dibalik dengan dakwah kebaikan. Menyesal yen dulu pernah damel TikTok maksiat. Mila diwalik harus berdakwah ke jalan yang benar. Maka berharap dosa-dosa jariyah sing pernah ditindakne wong ben terkirim terus mengke alam kubur. Niki di antara usaha menutup bertobat dari dosa jariyah. Hadirin jamaah sekalian ingkang dirahmati Allah, niki ingkang saged kita teraken napa meneh kita wonten dunia medsos hari ini, Pak. Dosa jariyah niku semakin menyebar luar biasa. Hati-hati terutama ibu-ibu sing kulino TikTok dihindari, dikurangi, terutama TikTok yang mengumbar membuka aurat ditonton umum. Termasuk putra-putrane, putri-putrine pun. Bapak-bapak ingatan, ibu-ibune dijagi, putri-putrin pun jagi agar tidak terjadi dosa jariyah, dosa yang terus mengalir bahkan sampai alam kubur. Dosa itu terus mengalir. Nauzubillah. Ingatan Bapak Ibu jamaah sekalian yang dipunrahmati Allah, iki ingkang saged kita aturaken wonten kajian sonten menika. Kita akhiri kanthi doa penutup majelis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.